Ya Allah, jam 09.00 lagi balik main tas kondi lho. Main tas kondi. Hah? Ngopi ya mau. Teeram ning omahe tak cepaki ngopi kaya sing ngopi ning njaba lho. Kancaku syukuran. Tak omongi, ndelok ababmu. Tak ababmu ndelok. Ababmu ra mambu singa, enggak apa-apa wis. Ora ngono iki lek arepe dijak ngopi, omong aja pesen kopi. Kopi wis tak gorengne dhewe. Pesenmu liyane kopi sing ning omah kirane ora enek. Aku mau pesen kopi sing spesial Spesial karo susu. kapal geni. Kopinya apa Mas? Kapal geni. Lek ning omah wis enek kopi, wis enek jeruk, wis enek teh, pesenmu ya STMJ. Lek ning omah ora enek kopi ngono ora apa-apa, ning omah enek kopi nggih apa ngopi. Susu. Susu ya enek ta ya. Susu iki dadak demok. Sirku susu langsung ngencut tak ngombe. Gemblong. Lek ning warung kopi pesenmu susu apa ya langsung ngombe? Demok dhisik. Cekel sik iki susu kental manis, iki kentuk manis. Iki coklat. Demok dhisik. Dik, so mabuk aku ning ngene. Remok gom. Ale yo ora. Wis mampar rong. Wis. Sate mau. Ora kelingan aku ya mangan sate. Nyapa kan mau. Mangan sate kaya bakal tak turai kan. Ya turai abab kuwi. Sumbuhe. Mangan satene nek kono sumbuhe bakal tak go mulih. Lah kok sampe nek sunduke ra go mulih sampean bingung golek sunduk. Gemblong. Jangan iso kana gak ayo gak turu. Cek